Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Para hadirin yang saya hormati, para sesepuh yang saya hormati dan yang berbahagia sahibul hajah dan kedua calon mempelai saudara Arjun Nur Salim bin Bapak Mulyono dengan saudari Erliana Setia Panduwinata binti Bapak Sukanto. Dengan ucapan syukur alhamdulillah, pertama-tama mari kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang telah melimpahkan rahmat, taufik serta hidayahnya pada kita semua sehingga pada pagi hari ini kita bisa bertemu berkumpul di kediaman keluarga besar Bapak Sukanto dalam rangka untuk bersama-sama menyaksikan jalannya prosesi akad nikah putrinya yang bernama Mbak Erliana Setia Panduwinata dengan calon suaminya yang bernama Mas Arjun Nur Salim, sekaligus meminta doa restu panjenengan sedaya mudah-mudahan akad nikah yang akan diselenggarakan nanti senantiasa mendapatkan rahmat dan juga ridho dari Allah Subhanahu wa taala. Salawat serta salam mari kita haturkan pada junjungan kita Nabi Agung Nabi Muhammad SAW beserta keluarganya, para sahabatnya dan juga para pengikutnya, dan mudah-mudahan kita semua ini termasuk umatnya yang mendapatkan syafaatnya di hari kiamat kelak. Dan para hadirin, sebelum kita bersama-sama menyaksikan jalannya prosesi akad nikah, mari kita buka acara akad nikah ini dengan bacaan basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih, perlu saya sampaikan bahwa dalam pelaksanaan akad nikah pada pagi hari ini untuk calon suami dengan Mas Arjun Nur Salim bin Bapak Mulyono dengan calon istrinya yang bernama Mbak Erliana Setia Panduwinata binti Bapak Sukanto. Mas Arjun, Mbak Erliana ini sudah mantep siap nikah ya, sudah setuju satu sama lain nggih? Alhamdulillah. Kemudian untuk wali nikah Bapak Sukanto panjenengan estu ayah kandung saking Mbak Erliana Setia Panduwinata Bapak nggih. Saksi ingkang tercatat saksi setunggal nggih menika saudara Andi Hamdan Triana, saksi ingkang nomor kalih Bapak Sunarto, dan mas kawin emas berat 9,3 gram dan uang sejumlah Rp782.500. Ya sudah betul, tidak ada perubahan, tambahan berkaitan mas kawin, tidak ada nggih. Tidak ada nggih. Alhamdulillah sudah cukup penyampaiannya, maka pernikahan antara saudara Arjun Nur Salim dengan saudari Erliana Setia Panduwinata bisa segera dilaksanakan. Dan para hadirin, sebelum kita melaksanakan jalannya prosesi akad nikah, mari semuanya saja yang hadir dalam majelis akad nikah ini untuk mengiringi prosesi ini dengan bacaan istighfar dan syahadat sebanyak 3 kali. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahaladzim. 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 Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pun sewu dumateng Bapak Sukanto nggih selaku wali nikah kalian ayah kandung saking Mbak Erliana Setia Panduwinata mangke ing dalam pelaksanaan akad nikah putri panjenengan badhe diijabi piyambak napa pasrah wakil wali. Mantap Bapak nggih? Nggih. Monggo salaman kali kula.
Terus mateng Pak Sukamto nggih. Nerokke kula ngadhep dhateng Bapak Guru ngaten nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Kula Sukanto. Pasrah Wakil Wali. Dumateng. Bapak Penghulu. Panjenengan nikahaken. Anak kula estri. Ingkang nami. Erliana Setia Panduwinata. Pikantuk. Arjun Nur Salim. Kanthi mas kawin. Uang 782.500 rupiah. Soho emas 9,3 gram. Ingkang badhe dipun bayar kontan. Sumangga anggenipun nikahaken anak kula estri kula aturaken. Nggih, kula tampi pasrah wakil wali saking panjenengan Bapak nggih. Mas Arjun Nur Salim nggih. Mas Arjun sudah siap ya melaksanakan akad nikah Mas nggih. Damel basa napa mangke ijab kabulipun Mas? Bahasa Indonesia. Mau digeladi dulu, dicoba dulu napa pripun? Para hadirin, mari kita saksikan prosesi akad nikah pada pagi hari ini dan kami minta untuk saksi agar bersama-sama menyaksikan apabila nanti dalam pelaksanaannya ada kekurangan atau kesalahan berkaitan dengan keabsahan akad nikah nanti bisa sama-sama diingatkan. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ahmadullah haqqa hamdihi wa asykuruhu haqqa syukrih. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'd. Usikum wa nafsi bi taqwallah faqad fazal muttaqun. Ya akhi Arjun Nur Salim bin Mulyono, uzawwijuka alama amarallah bihi min imsakim bima'ruf aw tasrihim bi ihsan. Saudaraku Arjun Nur Salim bin Bapak Mulyono, saya nikahkan dan saya kawinkan saudari Erliana Setia Panduwinata binti Bapak Sukanto kepada saudara yang wali nikahnya sudah pasrah dan wakil wali kepada saya dengan mas kawin, emas berat 9,3 gram dan uang sejumlah 782.500 rupiah. Saudara bayar tunai. Saya terima nikah dan kawinnya Erliana Setia Panduwinata binti Sukanto dengan mas kawin tersebut dibayar tunai. Saksi sah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamda yuhyi masjid rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali qadrim. Sallallahu Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ali sayyidina Muhammad. Barakallahu laka baraka wa jama'a bainakuma fi khair. Rabbana hamna wajina dzurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana dhallamna anfusana wa idza lam taghfir lana minal khasirin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu alaihi wasallam mursalin subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Di setiap doaku, di setiap air mataku, selalu ada kamu. Di setiap kataku, ku sampaikan cinta ini, cinta kita. Ku tak akan mundur, ku tak akan goyah, meyakinkan kamu mencintaiku. Tuhan ku cinta dia,
dengannya. Jangan rubah takdirku, satukanlah hatiku dengan hatinya. Bersama-sama setiap kataku
kajiwa kasarira sagung dumadi kawulujengan kesarasan katentreman saha kabagyan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang angraso agami lintunipun Islam ngaturaken sugeng enjang sugeng lelenggahan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wa mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du. Nuwun kawula nuwun. Sang Hyang Prabu Punden para pini sepuh sesepuh miwah aji sepuh ingkang lebda ing sarining reh ingkang satuhu dahat kinabekten. Para alim ulama, bapak yai, ibu yai, bapak haji, ibu hajah, rino ratri cinaket kitab suci wahyuning ilahi. Monggo dados panuntun kiblating panembah pramila tansah yekti tinulada dening para santri. Pangebating praja satirane negari kang minangka dados wandam miwah pandamping para kawula dasih pantes lamun ta tinampi ing pakurmatan sang ya para tamu kakung semawana putri baraya agung trah ingkang satuhu bagya mulya. Piniji ngaturaken gatining sedya keluarga agung Bapak Sukanto Ibu Sulastri wonten ing kalenggan menika piniji hanetepi darmanipun sepuh Hangrakit Sekar Cempaka mulya sak judhe. Hamba kramakaken kenyosiwinipun ingkang asma Eriana Setia Pandu Winata ahli madya kesehatan. Ingkang sampun jinatukrama Joko Bagus Pratu Arjunur Salim. Dunigat mojo kakung panjenenganipun Bapak Mulyana Ibu Hartini wijil saking Ceper Sidorejo Wungu Kadipaten Madiun. Pramila ing kalenggahan punika kula ingkang tinuding minangka pranata hadicara. Hanamung dhateng katalumpen sawetawis sumangga tansah kula dherekaken paduka puja miwah puji syukur wonten ngarsa dalem Gusti ingkang maha luhur inggih Allah Subhanahu wa taala ingkang ngratoni jagat saisine. Sholawatullah wa salamu sholawat salamu mugia kunjuk dumateng manungsa mustikaning jagat manutaning umat Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kaantu pitulunganipun bincang wonten ing dinten yaumil akhir. Amin amin ya rabbal alamin. Sang ya para tamu kakung miwah putri kang winantu ing karahayon minangka nderek mangayu bagyo wonten ing kalenggan menika nuninggi karengga pangedining busana mijil saking Sendang Rejo Bela Yanis Wedding kasenguyung saking Krisna Musik kala menika mijil saking Ladan Magetan ingkang sampun samekta ing gati. Bilih pranyata sasmita saking pangedining busana bilih temanten putri sampun piniji purna agenipun hanglulur sarira hanggulas wadono miwah hangedi busana. Pramila keparange sedya kunjuk panjenenganipun Bapak Sukanto Ibu Sulastri kiner samekta ing mangke nderekaken mijilipun duninggi minangka mustikaning pargian Dimas Kusumaning Ayu Eliana Setia Pandu Winata ahli madya kesehatan. So kadherekaken para kadang-kadang piniji wonten Dumas Talang Pati utawi Pratiwa Manggolo keparang samekta ing karya. Pramila jroning sasana pahargyan kawistara sampun piniji tinarbuka korining sasana panti busana panti papan busana pangageman kunas gandane pangambar arum ing sak marga-marga Indawi garing tias kang samya nubeksa jroning lumampah cunduk mentul katep ing samirana pindha astanira ingkang ngawe-ngawe kekasih ira Sang Abagus Pratu Arjunur Salim
alise kang nanggal sepisan mripat kang bawang sabungkul pependuran sajuing lambene manggis karengat jonggo hangulan-ngulan asta gandhewa pinentang driji mucuk tanjung busana kang pating kelap pating kerip kasorot sunaring sang Bagaskara Cinandra kadya kilat sesiring dasar kulite kuning ngemu giring kadya kancana sinangkling pene jamun cangkanginan dene lumaksana kawistar membat madya lumengganging warih kecating padha rinengga seta ing jenela pindha perdu angga sasra lumaku ing wanci wengi prapteng madyaning sasana kagiat pindha sita resmi samana nguningani sang yaning para tamu kakung putri pepunden Baraya Agung kang piniji rawuh paring puji pandonga pangestu muga jumbuh ginayu sembada ingkang samiya jinangka tumuli jroning pahargyan ingkang samekta hangayahe gatining karya niki wonten Kadang Dumas Pratiwa Manggala hangasta wujuding buga jenar manca warna kinan minangka dados dahraning temanten tumuli arsa piniji minggah wonten Singgil Binaturata masyarakat Ubarampen ingkang katampi panjenenganipun Bapak Sukamto Sarimbit ingkang Ibu monggo dipun tampi Bu dipun tampi Bu nggih ewon dene ing kalenggan sakmengke Kaliru Sarana minangka dauping temanten lho nggih wonten kembar mayang kang kawastanan Kayu Klepu Diwandaru Jayandaru ewon dene dene caritane kang rinakit para widodari remirim tunjung biru gagar mayang warsike leleng sari leleng mandanu oyote sinebut Bayu Bajra angin kang gedhe marandini ing pangangkah anggenipun bebrayan ora gampang kasempyok wonten ing aradan kang saged ngrengkaken madyaning keluarga wite dipun wastani kayu purwa sejati purwa menika kawiwitan jati menika sejatining tumindak kang arsa nulad dumateng sunahipun Kanjeng Nabi jejering ngagesang kang kedah jejuduhan murih tuwuh rasa kang ayem-ayem tentrem kaping 3 wonten Janur Nur Cahya Neja Cahyaning Gusti Kang Maha Linangkung kaping 5 kawastanan waringin Jati Laksana mugi Gusti Kang akarya jagat paringa pangayoman tumrapipun ingkang hamengku gati Purwa Madewasana Manggara Hayu Widodo kalih sekabeh ngrubida piniji samana mujulipun temanten pamboyong kembar mayang piniji sampun keparang purna mila sinegeng panyandra ginelaing wirama
miji langenira sang temanten putri lampahira alon miji langenira sang temanten putri lampahira alon ginarebek wanodyayu warna nero Allahumma sholli ala Muhammad. Dawuh Sang Pojo temanten Cinandra kadya cantuka munjuk ing pinggiring palumbang. Dumugi wahyaning mangsa kala. Dumawaing nugraha awit saking pangosim Gusti ingkang akarya loka samono ana titah jaluk kang tanampi wanudya nunggalake karasa ngancik alaming madya. Wonten sak ngandhaping tata kerambat janur malengkung nyejo cahyaning Gusti kang maha linangkung. Agita kala wau Jarat Pojo temanten sari pikat nembus balang-balangan gantal piniji suruh matemura selininting ing lawe wenang. Sajuga priya sawiji putri mongko dadya jatu kramane. Tumuli kalenggat menika temanten putri kawistara hanjengku wonten ngarsanipun ingkang kakung sembah kalbu ambal kaping 3. Tumuli kalenggan samangke Jarat Pojo temanten kakung widaan 3 kang cinaket ing Bokor Kencana. Kawistara kambang kumambang ing Sekar Triwarna mawar melati kanthi lamun ta winawaring tembung manis. Lumantarke daling latih dadi pambukaning karya tama kumantil pandhening netra.
mawar tegesipun gesang wonten ngalaming bebrayan mawarna-warna kang arsa dipun lampahi melati pramila kedah kebak wonten ing pangati-ati kanthi mugi tansah kumantil asmane Gusti Kang Maha Tunggal nggih Allah Subhanahu wa taala. Pralampita ngicali saliring sukerta mugi tansah mangke bagya kelawan mulya. Wondene ing mangke purna hamiji aipun ingkang raka kakanthi jumeneng kang garwa kinasih Nimas Kusumaning Ayu Erliana Setya Pandu Winata. Penejar saha ngubengi ingkang kakung hamba kaping 3. Ing pangakah muga tansah panjang yuswane ilang kabeh sukertane kari nemu bagya kawan mulyane. Boten kantun ewondene pujaga agung ing kala sampun paring puji pandonga pangestuwun ngarsane Gusti ingkang murbeng dumadi. Mugi tansah guyub rukun atut runtut nggih mangun bebrayan donya temekaning delahan. Ing mangke purna nggenipun ngubengi ingkang kakung ambal kaping 3 Jajar Sumanding. Piniji Rama kelawan paring unjukan wujuding tirta wening mijil saking sela-selaning Bantala. Mugi linambaran kanthi weningipun penggalih sak temah tinemu rasa ingkang ayem-ayem. Wondene ing mangke purna kakanthi sirat maja tematen sarimbit sinengepan sindur duwi warna pralampita wani marang kabecikan wedi marang kanistan. Kasida minangka dadi raja Nadyanta sadina ratu Nadyanta sedalu. Pinejar sori nangkul kenempit-kempit dening Rama kelawan ibu. Pindha Kumajaya nari ratih dewa dewining asmara. Ingkang tumrap nang ngareca padha. Pindhane Widodara Widodari. Samana lamun ta dinulu tematen sarimbit kawistara kadya maya candrane.
hae hae se hae hae se hae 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 kanthi manggih rahayu widodo kalih sekabeh ngrupeda. Lha mongko dawuh Serat Maja temanten saripit antuk uji pandonga pangestu saking panjenengan sedaya. Boten kata lumpen ngaturaken wilujeng rawuhipun sugelega kanthi mardikane penggali Sang Hyang Wiratamu kakung putri kang winanda karayon raos bingahipun penggali. Panjenenganipun ingkang hamengga karsa nuwun inggih. Bapak Sukamto Saribit Ibu amirsani kang putra kawis jajar semanding wonten ing sasana Praba Kencana. Anamung kawis tara raos bingahipun penggali dereng jangkep yen to kadang pisan dereng rawuh mila kalih menika anyaraya. Panjenenganipun Bapak Didi Ibu Hartati keparenga jengkar saking sasana palanggihan sak perlu nuwun inggih menika pamethuk ing kadang pisan sutresna. Sekawit dangu boten panggih wonten ing kalang gatungga sekalian para kadang keluarga agung saking panjenenganipun Bapak Sukamto. Pramila bot-bote wong nandhang tresna sarung jagung upamane.
Piniji Ajawat Asta kalih panjenengan kang hameku karsa minangka tandha kiraketipun kekadangan antawisipun keluarga saking Sidorejo keluarga saking Sumber Tawang Kedungrejo. Monggo Jawat Asta rumiyin salaman. Pak Didik Sarimbit foto rumiyin menembe mandap nggih foto kalih mantanipun rumiyin mungkin nembe mandap. Lebda ing karya lebda ing budaya menika pamethuk ing kadang pisan sutresna lho nggih panjenenganipun Bapak Didik Ibu Artati Kawistara sampun piniji wonten ing sasana paregian lenggah wonten ing sasana ingkang sampun semadya. Monggo Pak Didik Sarimbit kula aturi nderek foto rumiyin kalian temanten Sarimbit. Sang Hyang para tamu kakusumawana putri kang winanto ing karayon. Sumangga panjenengan kula dherekaken manungku puja puji syukur wonten ngarsa dalem Gusti ingkang Maha Agung. Sesarengan mirengaken kumandangipun wahyu ilahi waosan ayat suci Al-Qur'anul Karim. Duniki kalenggat menika konjuk panjenenganipun Mas Irfan rahayu ning sedya wedal sasana kasumanggaaken duwin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة وجنات أرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والكاظمين
والله يحب المحسنين والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنة تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين قد خلت من قبلكم سنن فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين صدق الله العظيم وبالله التوفيق والهداية والرضوان. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mekaten menggahipun kumandangipun wahyu ilahi sinaosa sampun paripurna masih kapireng dumeling ing angkasa yekti katrima Gusti Kang Maha Mirah. Hidayah inayahipun muga lumeber kunjuk tempatan saripiti kang hamengku gati sumrambah. Dumateng panjenengan sedaya dalesan kula langkung-langkung duniki panjenenganipun ingkang maos. Sang ya para tamu kakung putri kang winanta ing kerayun panjenengan piniji kepareng rawuh kasuwun puji pandonga pangestunipun. Mila doa menika wonten ngajeng nggih
sae boten wingking nggih sae pramila kalenggap menika doa kawontenaken wonten ngajeng. Kalenggap menika kunjuk panjenenganipun Bapak Yai Warsidi rahayu ning sedya wedal sasana kasumanggaaken nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ala tinna binyati sholihah bisafati rasulillah al-fatihah. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Sayyidina awwalin wal akhirin wa sallam radhiyallahu ta'ala an kulli ashab rasulillah alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan ya fi ni'ma wa yukafi majidah. Ya Rabbana lakal hamdu wa ma yanbaghi li jalalika wa wajhikal karim ba'da min islam. Allahumma inna nas'aluka bi haqqil fatihatil mu'adzamati was sab'il masani an taftah lana bi kulli khair wa an tafaddala alaina bi kulli khair wa an taj'alna ila kulli khair wa an tu'amilana ya maulana mu'amalataka li ahli khair wa an taghfirna fi adyanina wa anfusina wa auladina wa ahlina wa ashabina wa ahbabina min kulli mikhnatin wa fitnatin wa ba'sin wa dhairin innaka waliyyu kulli khair wa mutafaddala bi kulli khair wa mu'ti li kulli khair ya arhamar rahimin. Allahumma ya Allah maj'al hadzal 'arsy wa zawjati sakinatan mawaddatan wa rahmah. Allahumma alif baina kama alafta abawayhima wa kama alafta baina Adam wa Hawa wa alif baina kama alafta sayyidatina Khadijatul Kubra wa sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ja'al lahumma barakatan fil umrihima wa rizqihima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha minal ahwali wal afat wa tunqilana biha jamal hajat tudahiruna biha min jami' sayi'at wa tarfa'una bi indaka darajat تبلغنا بأكثريات جمع الخيرات في الحياة وبعد الممات. اللهم إنا نسألك سلامة في الدنيا وعافية في جسدنا زيادة في علمنا بركة في رزقنا توبة قبل الموت ورحمة للموت مغفرة بعد الموت. اللهم أهون علينا في سخرات الموت والنجاة من النار والعفو عند الحساب. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا هب لنا أزواجنا وأولادنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. الحمد لله رب العالمين. فاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sang Hyang Wratama Kakung Sumawana putri kang pinanto ing Karayun ginelak lastane adicara kalih menika kauneng ana kunjuk dumateng para kadang juru ladi utawi kadang werda-merda kadang sinoman kadang karang sepuh pasugatan angka sepisan saged dipun aturaken sagung para tamu sesarengan adicara kang sampun rinantam rinepaka awit kalenggat menika temanten sarimbit kang wis lenggah wonten ing sasana Prabu Kencana kinapit Rama Ibu saking temanten putri Rama Ibu temanten kakung eling marang purwa-purwaning dumadi sumedya arsa netepi adicara ing mangke wonten adicara sukupan kalajengaken wontenipun adicara tampa guna kaya darek kembul bujana so pinaringan wujuding wonten unjukan kalenggat menika karengga para kadang-kadang saking Krishna Musik nggih keparang hangulaken Santi Mulya ungling gamelan katur.
miwiti adicara adat ingkang angka kalih. Temanten putri Sumadaya ngelolos wujuding gegaman ingkang dipun agem dening temanten kakung. Ada Jawi kang adiluhung sekawit badhe sowan ngarsaning bapak ibu utawi para sepuh menika boten prayogi lamunta ngasta gegaman kang duweni sifat ingkang landhep. Kawistara kalenggat menika kang angka sepisan. Panjenenganipun Nimas Kusumaning Ayu Erlina Setyapan Duwinata. Hanjengku wonten ngarsanipun ingkang kakung kawastanan Sembah Kalbu. Pralampita bilih boten wonten ingkang pantes dipun suwitani kejawi namung panjenenganipun Nak Mas Bagus Ratu Arjun Nur Salim. Ngendikane tansah dipun estokaken waton ora nyimpang saka angger-anggering kautaman ora sing klaros saking pranataning agami. Pinijitipun kanthi jumeneng ingkang garwa kinasih sak perlu badhe sowan wonten ngarsanipun bapak kelawan ibu eling marang purwaning dumadi ana ing jagat Padang inggih kawit saking Rama kelawan ibu. Pramila ridhanipun Gusti ingkang Maha Kuwaos menika gumantung saking ridhanipun wong tuwa sakloron. Pramila dipun wastani Gusti ingkang katon. Ibu sepinten kathahipun kalepatane unagunging pangapunten nggih Ibu. Nyuwun tambahing puji donga pangestu. Sahayu kuyup rukun nggonmu bebrayan ya Nduk. Gunging panuwun nggih Ibu. Rama sembah sungkem kula kunjuk nggih Rama. Nyuwun tambahing donga pangestu. Cahayu Rama kelawan Ibu Rina Ratri ora kendhat anggone nyuwun ngarsaning Gusti. Guyub rukun anggonmu bebrayan donya tekaning delahan ya Nduk. Ya nggih. Wis kana nyuwun tambahing pangestu Rama ibumu sing saka wungmu ya Cahayu ngestokaken dawuh. Tumuli badhe sowan ngarsaning Rama kelawan Ibu saking temanten kakung. Rama sembah sungkem kula kunjuk nggih Rama. Sepinten kathahipun kalepatan nyuwun agunging pangapunten. Donga pangestu panjenengan ingkang kula suwun. Cah Bagus, Cahayu anakku saklorone. Rena kelawan Ratri tak sunake ana ngarsaning Gusti, muga-muga ayem tentrem. Nggonmu bebrayan kebak ing barokah, kebak ing rahmating pangeran ya wong Bagus wong ayu. Gunging panuwun nggih Rama. Ibu nyuwun tambahing donga pangestu nggih Ibu. Ten inggih purna anggenipun nyuwun tambahing donga pangestu Rama kelawan Ibu. Ing mangke kalajengaken wontenipun adicara tampa guna kaya.
utawi dipun wastani adicara kacar kucur biyen wong liya saiki dadi sadulur. Kacar kucur muga-muga rejekine tansah kumujur. Pralampita bilih wonten madyaning keluarga. Tanggung jawabipun ingkang kakung dumateng ingkang garwa kedah paring nafkah lahir kelawan batin. Para kina para winasis nggambaraken mawi uga rampen menika wonten kacang kawak beras kawak. Donga kunjuk temanten mugi anggenipun bebrayan ngantosa kaken-kaken ninen-ninen. Wonten tilam lampus kang sinulam suket kala njana bilih sedaya titah menika ngancik wonten ing 3 tataran ingkang sepisan Lokapana utawi jagat padang. Kaping kalih wonten Lokamadya nggih menika alaming kadewasan, alaming bebrayan. Dene kaping 3 kang kawastanan wonten Lokabaka sedaya titah ing benjang badhe wangsul dhateng mula-mulanira. Tumule sowan wonten ngarsaning Bapak Ibu ing mangke dipun caosaken dipun tampi sareng panjenenganipun Bapak Ibu Pak Kanto saha Ibu. Pralambita bektinipun dumateng tiyang sepuh monggo dipun tampi sareng kali Bapak. Monggo Pak dipun tampi Pak. Nggih Pak dipun tampi. Nggih. Wontenipun kalajengaken wontenipun Dahar Kembul Bujana Handrawina. Dahar menika pun mastani maem, Kembul menika dipun wastani bareng. Dados Dahar Kembul menika temanten badhe dahar sesarengan. Wujude wonten sega manten utawi sekul punar. Ewon dene adicara Dahar Kembul menika ing mangke ingkang kakung ngasta piringipun ingkang putri dulang ingkang kakung. Janggute kakunge dipun cepeng mangke gantos ingkang putri kang ngasta piringipun ingkang kakung dulang garwane. Janggute dipun cepeng Mbak nggih. Menika pralampita bilih wonten ngalaming keluarga menika bungah napa susah, abot napa enteng. Menika kedah dipun lampahi sesarengan. Mila dipun gambaraken ingkang putri dulang ingkang kakung dulang ingkang putri. Piyantun putri betahaken piyantun kakung. Piyantun kakung nggih betahaken piyantun putri. Gantos Mbak Panten ngasta piringipun. Ingkang kakung dulang garwane. Dagunya dipegang istrinya. Kalajengaken dulang-dulangan monggo saling menyuapi. Dagunya ndak usah dipegang, saling menyuapi. Ing pangangkam budang kene pun bebrayan
guyub rukun atut runtut dunya anta makaning delahan. Dipun maem kiambak majeng dateng kamera. Maem kiambak dateng majeng kamera. Mengke dipun lajengaken menika wonten unjukan. Wonten tirta wening. Unjukanipun menika rupane padha, rasane ya padha. Padha-padha karepe lan padha-padha tresnane. Wonten tegesipun mugi linambaran weningipun penggalih sak temah tinemu rasa ayem ayem tentrem. Ing pangangkah Gusti Kang Murbeng dumadi enggalo paring tetalining asmara wujudipun putra minangka tetuangganing keluarga. Soleh mbok pilih mijil kakung, Solekah mbok pilih mijil pawestri, kang bekti dumateng pangeranipun ugi taat dumateng agami. Migunani tumrap sesamining alam bebrayan. Ngapa nunjuk kiambak-kiambak. Samono adicara adat kaping kalih sampun purna. Sinegek panyandra ginela ing wirama tumrih kasuwaken. Temanten berdiri, Bapak Ibu, Pak Kamtosaribit, monggo nderekaken foto. Adicara adat ingkang kaping kalih menika pineji kaparang purna. Wontenipun tanggap wacana ingkang angka sepisan nggih menika wonten atur pasrah panggula wentah. Mangke saged dipun kanteni foto keluarga menika saking keluarga temanten kakung nggih. Sesarangan adicara tanggap wacana utawi sambutan ingkang angka sepisan. Mangke saged dipun kanteni foto keluarga nggih menika sawetawis sing mangke saking keluarga temanten kakung. Mila tanggap wacana atur pasrah panggula wentah saking keluarga Bapak Mulyana Ibu Hartini. Sekawit kapta saking raos penggalihipun penggalih pramila boten kesedi matur kambak wonten ing karsa panjenenganipun sedaya. Pramila kalanggatuka hanyar raya dumateng panjenenganipun Bapak Yai Haji Sokeh rahayuning sedya purwa madya wasana kasumanggaaken nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa ankihul ayama minkum was-solihina min ibadikum wa imaikum iyakunu fuqara yughnihimullahu min fadlih wallahu wasi'un alim. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam an-nikahu sunnati faman raghiba an sunnati falaisa minni au kama qol. Salatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina wa Maulana Muhammad ibn Abdillah
wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah la hawla wa la quwwata illa billah amma ba'd. Wonten ing ngarsanipun para sesepuh saha pinesepuh, para rama-rama kiai, alim ulama ingkang kawula dherekaken dumateng panjenenganipun Bapak pejabat saking endi saking anggota TNI ingkang kawula hormati, dumateng para bapak-bapak saha para ibu-ibu sedherek-sedaya ingkang kawula hormati ugi, lan ugi dumateng panjenenganipun Bapak Kyai Kamto, Bapak Kamto, so ibu ingkang kawula hormati, lan ugi dumateng panjenenganipun Bapak Mulyono, so ibu ingkang kawula hormati ugi. Alhamdulillah wonten ing saat siang punika kita sedaya tansah pinaringan rahmat, hidayah saha inayahipun sehingga kita sedaya saged rawuh wonten ing majelis dalam rangka walimatul arsy. Mugi-mugi kanthi niat panjenengan sedaya wonten ing siang punika saestu dadosa amal ingkang sholih, amal ingkang dipun tampi kalian Gusti Allah. Amin Allahumma amin. Salat masalam kita aturaken dumateng junjungan Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kita sedaya tansah pikantuk syafaatipun milai wonten ing alam dunya, langkung-langkung minjang wonten ing yaumil kiamah. Amin Allahumma amin. Para rawuh ingkang minulya, kawula wonten ing mriki nyuwun inggih selaku wakilipun Bapak Mulyono kapure matur pindah nggih syukur dengan Allah Subhanahu wa taala pilih Bapak Mulyono so ibu so sekeluarga sebagai yang sepah nggih menika anikahaken pun putranipun ingkang asma Arjun Nur Salim ingkang sampun dawuh kala wau kalian anak Eliana sapa lalisne mangken lali Eliana Setia Pandu Winata AMD Kes, putri dari Bapak Sukamto so Ibu Sulastri. Mugi-mugi rawuh kita sedaya wonten ing mriki ngalap berkah saha barokah, nyuwun pandunganipun dumateng para panjenengan sami. Mugi-mugi pinanganten kekalih ingkang sampun kadhawuhaken kala wau dadosa aktun mubarakun maimun, aktun mubarakun maimun, aktun mubarakun maimun. Dadosa nuwuhaken barokah
sakinah mawaddah warahmah lan ugi nuwaken dzurriyyah ingkang sholih lan sholihah. Amin Allahumma amin. Para bapak saha para ibu-ibu sedherek sedaya ingkang kawula hormati, bil iktifa wal iktisor kawula wonten mriki boten paring mauidhah atawin ular-ular. Ingkang penting kula wonten mriki jumeneng wonten ngarsa panjenengan kapulih masrahaken pun putra ingkang asma Arjun Nur Salim kala wau kawula serahaken dumateng Bapak Sukamto saha Ibu lan ugi sak keluarga. Mugi-mugi kula nyuwun tarbiyah atawin didikanipun dumateng panjenenganipun Bapak Sukamto sekeluarga bilih anak kula Arjun Nur Salim menika nembe sepindah menika anggenipun badhe imah-imah. Pramila saking menika cubluk atawin bodho sanget menggah napa menika badhe ngayahi keluarga. Pramila kula nyuwun kedah dipun didik ingkang sae supados anak kula Arjun wonten mriki sageta menyatu atawin boten wonten hal-hal ingkang repotaken. Lan ugi mbok menawi benjang mlayu wonten ing ingkang kakung wonten kene Pak Mulyono, keluarga Pak Mulyono sekeluarga ugi dipun bina kanthi sak sae-saenipun. Ingkang salajengipun kawula ngaturaken matur suwun sanget wonten ing mriki dipun paringi pahormatan ingkang macem-macem milai rawuh dhateng wonten ing mriki tansah dipun papak kalian aduh Mas kados ketoprak napa jenenge nggih nggih campur sari lajengaken wonten ing mriki ugi sampun dipun paringi daharan unjukan lan sanes-sanesipun. Mugi-mugi amal para panjenengan sami saestu dipun tampi kalian Gusti Allah dadosa amal ingkang sae lan ugi dadosa barokah as-shadaqatu tadfa'ul bala. Sedekah ingkang sampun dipun paringaken wonten ing mriki wonten ing siang punika mugi-mugi dadosa barokah lan saged dadosaken tulak bala. Amin Allahumma amin. Ingkang salajengipun ki kawula wau dipun pasrahi napa wau ingkang napa sedekah atawin macem-macem niku wau wonten lemari enten mendo enten pun napa kemawon simpun dipun terataken. Mugi-mugi kawula suwun keluarga saking Bapak Sukamto saged menerima kanthi renaning penggalih. Para rawuh ingkang minulya, saking keluarga Bapak Mulyono sekeluarga ngaturaken gunging pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun ingkang kula tingali niku sedasa nek mboten lepat sedasa rombongan mobil. Pramila saking arah menika sedaya kekiranganipun, kekhilafanipun kirang subasita napa kemawon
lumantar saking kawula rombongan saking Bapak Mulyono nyuwun agungipun pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun. Lan ugi dumateng para bapak saha para ibu-ibu sedaya terutami Bapak Sukamto saha ibu sekeluarga pilih minjang insyaallah dinten Sabtu. Dan dinten Sabtu keluarga atau rombongan Bapak Sukamto dipun suwun rawuh wonten ing dalemipun Bapak Mulyono sekeluarga. Namung mekaten saking kawula pilih menawi wonten tindak laku kula kirang sopan napa kok perkataan kula niki kula mboten saged napa menika matur ingkang alus sing dipun aturaken kados Pak Prakata MC. Niki wau sab kula niki wong kasar nggih, yang kasar ora bangsa alus, bangsa kasar. Pramila saya menika kirang langkungipun nyuwun akhirul kalam atanallahu wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.